Apa sampayan rumangsa wektu oba sapet banjit lan ga sampayan kesel? Iki ora mung babagan ton, nanging babagan separa energi apixing sampayan duwani ing anjiro. Mira, sa jining wanita sing kerja kay han, rumangsa kesel ing salawas laways. Dheweke nyawang kakalan mikir, napa aku katon wutuh tinambang umerku. Bapake, Elias, wis lugwasakas widak ton nanging obakaya wang sing si tenga umur. Dheweke mangan panganan sing prasaja, biasain sayuran segar lan bijian, lan jentekaki jam-jaming kabon. Sa jining dina, Mira and gunjungay Dheweke lan endalang Dheweke and gangkat karung lema singabut kanthai gampang. Bapake, Dheweke takon, apa Rahasia bapake. Aku izanam, nanging aku rumangsa abut lan Alon. Elias mazam. Dheweke mani Dheweke segalas banu jaruk nipis ment sing adham. Rahasia kuya iku Kekuwatan Alon, bujare. Sampayan kesu liwat Urip, tansa panganan sapet lan telpon sapet. Dheweke nuja hake karain Dheweke nine hake mlaku-mlaku sing dawa, Alon saban isuk, non ton srenjeng anjethul. Dheweke narangake manawa duru sing apiknjidani awak andandani awake Dheweke, kaya mezan silik. Dheweke and gundhani sukpaya mangan panganan wutuh, warni lan napas jiro lan Alon nalika rumangsa kewatuh. Mira wibat saka silik, mlaku-mlaku Alon sais kerja lan neta benji salad segar lan roti. Dheweke mandheg mikir babagan awake minangka mobile sapet lan wibat endalanj minangka wit sing kuat sing buta perawatan sing lembut. Sais soalan, Dheweke rumangsa lugwa anthen, kolite katon lugwa padhan, lan Dheweke du lugwa ake energi kanggo putrana. Pelajaran iki prasaja, kes hatan sagjadi asal saka englambi, engaruza wak kanthai panganan sing apik, and gaso, lan oba sing prasaja. Mandhegngagas Urip mu wibat engaruza wak mu kanthai karas sing Alon, apik saki lan kritakaki pakolan and Alon favorite muing komentar ing jazor iki. Langganan Javanese repo kanggo lugwa ake pelajaran Urip sing gampang,